أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim yang sudah libur beberapa kali nggih. Ya dikarenakan sakit nggih. Jadi kula sakit terus cara saiki ngono mangan sik pahit lambeku. Suwi larane. Heeh. Larane suwi rondokane. Ape ra tak lebokno iki kesuwen gak mlebu. Jadi ya alhamdulillah ya. Mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka thariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi thariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dengan satu faedah hadis ini pun sebenarnya sudah cukup untuk kita bersemangat bermajelis taklim ya. Karena tujuan kita adalah akhirat dan tujuan kita adalah surga Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang lain lagi ya. Jadi seorang muslim itu ya, ketika kita sakit kadang-kadang kita ingat mati nggih, dan ingat akhirat. Itulah keutamaan sakit. Kadang-kadang kita itu ingat dosa, ingat akhirat, ingat Allah Subhanahu wa taala. Dengan sakit tersebut kita malih apa? Eling surga, eling neraka nggih. Dadi wedi dosane, dadi akhire beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi sakit itu kanggone wong mukmin juga penebus dosa nggih. Dan juga dadi wong mukmin nek digawe sakit iku totoane nek gak mati yo waras, nek mati yo apik juga kanggo wong mukmin ketika mati. Karena apa? Karena dengan mati tersebut berhentilah dosa-dosa yang diperbuat. Tapi ketika ditakdir masih sehat berarti masih diberi kesempatan untuk menambah amal soleh kan ngono. Jadi kita kemarin juga terlewatkan banyak hal nggih, termasuk hal-hal yang viral kita terlewatkan nggih, pas ono viral gak ngaji yo. Jadi kaya apa masalah sajen disaduki fireng niku. Jadi banyak kasus nggih. Banyak yang terjadi dan juga apa iku boneka arwah nggih, boneka arwah juga marak juga nggih. Jadi banyak sekali kejadian-kejadian yang sebenarnya harus dikomentari nggih. Jadi spiridol larane nggih, spiridol itu boneka arwah nggih. Jadi boneka arwah mereka mengatakan, orang-orang kafir itu mengatakan itu boneka arwah itu katanya orang kafir isinya arwahe anak-anak kecil hasil aborsi itu. Nah, jadi itu salah nggih. Jadi menurut keyakinan Islam itu arwah itu gak iso dilebokno ning boneka ning gone patung-patung gak bisa, karena arwah itu sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, alamnya sudah beda. Meskipun di situ ternyata ada nggih, misalnya kayak spiridol jare kan terus boneka sing cantik kayak bocah cilik kuwi kan. Dekne yo njaluk susu, njaluk ngono kan ngono. Dadi cara mono bahasane agak metu swara ning gone setiap orang ngono, ning gone sing ngadopsi boneka iku mangkan dhek metu suarane njaluk sesuatu kan. Nah, itu sebenarnya sama saja berhala-berhala zaman jahiliyah. Sebenarnya sama saja isine apa setan nggih, isine jin nggih. Muga kok arwah ruh cah cilik-cilik sing gentayangan ngene mboten. Iku mboten keyakinan Islam. Dadi sing jelas iku isine jin nggih.
jin untuk menyesatkan manusia. Bahkan di situ untuk membela diri disebutkan bahwa spiritual itu mengingatkan sholat bareng, jadi wae sholat dielingno wae sholat kan ngono. Nah, jadi dia ini seolah-olah pembenaran, jadi nek duwe kuwi dielingno sholat bareng. Kan itu memang jebakan-jebakan dari iblis, jebakan-jebakan dari setan untuk pembenaran saja nggih. Jadi ora kok terus ngono, kok akhirnya terus diyakini kan misalnya apa iku artis utawa wong sing duwe spiritual ape lewat ngono wis langsung dibisiki karo anune boneka arwah ngomong bisiki jangan lewat sini nanti ada perampok di situ, lewat jalan ini saja kan ngono. Dadi kaya-kaya malah menjadi petunjuk jalan. Dadi bahkan sampai diyakini bisa mendapatkan rezeki. Akhirnya kan nek diyakini dadi semacam jimat kan. Iku padha mbek akeh sing ana jine, padha mbek asline ngono, padha mbek akeh sing ana jine, padha mbek misalnya ana gaman ana jine, hampir sama seperti itu. Dadi dhek bicarane iki lewat wonge sing duwe iku mau gak langsung ketok omong diteroh wong akeh ngene mboten kan. Dadi njaluk susu, njaluk dan lain sebagainya. Nah iku termasuk apa iku berhala gaya baru cara ngono saiki. Jadi di samping hukum boneka sebenarnya boleh di dalam syariat Islam sebenarnya boleh boneka, cuma boneka sing gak mirip banget dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Muga boneka-boneka zaman sing dimiliki Aisyah itu apa? Boneka-boneka sing sifatnya iku semacam gombal-gombal terusan di cara saiki sing gak berbentuk banget ngono, cuma memper misalnya memper kuda ngono kan gak berbentuk terus ada mata terus ono bahkan ono gigine bareng, enggak seperti itu. Nek sing seperti itu sebenarnya juga tidak boleh sebenarnya kan. Bahkan nek aku berpendapat sendiri secara pribadi kaya apa semel bareng sebenarnya harus dihindari karena itu berbentuk kepala nggih. Mergo apa ning gone hadis kaya apa iku as-suratu ar-ra'su nggih. Gambar itu inti dari gambar adalah kepala iku malah kepalane tok iku semel iku. Nggih to? Ahsane lebih baiknya ditinggalkan asline iku ngene cara kula. Nggih, iku masalahe iku kan wis jelas kan. Dadi inti daripada gambar iku adalah apa? As-suratu ar-ra'su nggih. Gambar itu adalah kepala itu. Fa idza quti ar-ra'su ya nek wis kepala itu diputus maka tidak ada dikatakan gambar makhluk bernyawa lagi. Nah justru nek bentuk tubuh tok iku malah gak apa-apa kan ngono. Nah bentuk kepala cuma memang di antara para ustadz dan para ulama pun berijtihad apa iku inti dari kepala adalah apa? Wajah, sehingga nek wajahe melontos gak ono apa-apane gak apa-apa malah ngono. Tapi yang jelas iku ning hadis iku ar-ra'su kepala iki ya kepala mungkin juga mau digambar gak ono misalnya lewat samping telinga tok mungkin juga itu masuk yang diharamkan juga sebenarnya karena kepala kan ngono. Bukan seperti itu sebenarnya nek cara kula lho nggih. Dadi ketat nek cara kula hukumnya masalah iku ketat sebenarnya. Untuk kita pribadi harusnya iku diperketat ya, diperketat maksimal mungkin untuk masalah hal gambar. Lah nek masalah apa ku? Sajen. Lah masalah sajen piye masalah sajen to? Monggo oleh to ora ngono iku disaduki ngene iku to. Monggo nang ngene mono terusan mbok saduki ngono oleh to ora ngono iku. Ya jadi ora roh wong lah iku sebenarnya tidak boleh nggih. Jadi kita itu ya berdakwah iku mulane nang nggone hadis kan man ra'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadi. Lah ngono lho ya. Jadi itu dari sisi hadis nggih. Ketika kita melihat kemungkaran maka hendaknya dirubah dengan tangannya. Mbok ratarit mbok saduki ku oleh. Tapi kene apa? Nek mampu dengan tangan. Yakni kamu memang berkuasa di tempat itu dan itu wilayah kekuasaannya sampean. Tapi nek wilayah kekuasaan orang lain tidak boleh. Nggih engko ana. Kenapa seperti itu? Karena kita mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sajen ini zaman Nabi sono ta urung? Ana ta urung? Ana zaman Nabi sajen niku wis ana. Jadi zaman Nabi diutus sajen niku wis ana. Bahkan sajen niku gak harus berupa kan sajen berupa ana sembelihan juga, kadang kan ana ndas pitik bareng kan. Ana sembelihane bareng, ana buah-buahane, ana bumbu-bumbune, ana kadang telur kan ngoten nggih. Gereh bareng kan ngono kan. Nah, jadi itu sejak zaman Nabi sebenarnya itu sudah ada nggih, bahkan buah-buahan juga pada zaman Nabi itu. Jadi sebenarnya itu ketika kita mencontoh Nabi meskipun nggih menghina sesembahan apa itu selain Allah itu disyariatkan, tapi dalam hal praktek itu tidak boleh. Ya, tidak boleh.
Karena apa? Pernah ada misalnya biyen Nabi Ibrahim, misalnya Nabi Ibrahim reca iku jadi dikapaki dihancurno. Resikone apa Nabi Ibrahim? Dibakar kan, dibakar hidup-hidup. Padahal Nabi Ibrahim itu menjalankan itu lewat apa? Wahyu. Uga kok perkara ide, perkara inisiatif wahyu itu pun apa resikone? Dibakar hidup-hidup. Padahal seorang nabi. Nah, iku munggo cara apa iku genine karo Allah gak dikongkon dingin, terus kongkon selamat kanggo Nabi Ibrahim nggih. Iku Nabi Ibrahim kebakar juga kan ngono kan. Nah, jadi sampai nglemparno ning nganggo ketepil kayak kan diceritane kok kan. Nggih to Pak nggih. Jadi seperti itu. Itu Nabi Ibrahim gak bisa dicontoh, jangan dicontoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim karena apa? Dia mendapatkan wahyu. Yang kita contoh sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dakwah di Mekah selama berapa Pak? 13 tahun. Iku mendakwahkan tauhid selama 13 tahun tersebut, bahkan 3 tahun terakhir Rasulullah SAW mendapatkan apa? Syariat sholat. Sudah menjalankan sholat. Beliau sholat, beliau apa itu di Ka'bah, beliau di Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itu ada apa di situ? Ada berhala 360 berhala. Ya, kenapa gak disempari karo Umar? Gitu. Mulane ilmu seperti itu kita harus mencontoh Rasulullah SAW. Selama 13 tahun ada 360 berhala di Masjidil Haram. Ya. 360 berhala itu aman. Padahal Umar kurang tegas piye Umar. Karena apa? Man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi ku nek mampu. Ya, Rasulullah pada saat itu secara syariat belum dikatakan mampu karena beliau tidak penguasa Mekah. Nggih, penguasa Mekah kafir Quraisy sing duwe reca-reca iku mang sing berhala-berhala. Dan yang berhala mang yo ana buahe, ana sembelihane ning kono, ana sajene. Wa anggap ora ana sajen zaman iki. Ono, kenapa sajen-sajen gak disempari karo Umar? Kurang tegase piye Umar bin Khattab, gitu. Kenyataannya selama 13 tahun dimbeno, Kang. Yo, kurang luar biasane piye. Nabi Muhammad lho iku. Lah iki termasuk contoh, kita harus mencontoh mereka ning nggon ono lah beno. Sing penting ke dakwah apa? Man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa lam yastati fa bilisanihi. Kan ende dalil nganggo cangkem fa lam yastati fa biqalbi ning ati wae ke grundel roh ngono iku gak seneng wis apik. Ya ngono. Ojo ora taretno kuburan sing ning kono ya coba ora taretno. Keliru iku. Gak berarti sampean gak beritibak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malah gak beritibak. Mulane orang mendapatkan hidayah tauhid, misalkan meninggalkan semacam sajen-sajen dan lain sebagainya dengan dakwah kita, satu orang saja itu lebih baik daripada kita itu kelihatan berani nyadui terusan dijempol misalnya wong 1000. Iku luwih apik iso nobatno wong sitok dengan kata-kata kita. Ujung-ujung kan wah kondang ya iso wani nyadui ngono kan ngono akhire kan. Kan ngono. Meskipun gak roh wong aja. Kenapa kok ngono? Iki tak critane maneh. Jadi ketika itu Rasulullah SAW sampai hijrah ning gone Madinah iki. Jadi 360 berhala itu masih aman. Gak singgol blas. Ya ora kok terus didelikno kan ya ora. Ya akhirnya kan niku Rasulullah ketika nang Madinah sampai tahun ke-6 Hijriah ya. Tahun ke-6 Hijriah Rasulullah bermimpi apa? Bermimpi umroh kan. Ya, mimpi umroh akhirnya beliau mengumpulkan sahabate terus ambekan kabilah-kabilah di luar Madinah untuk datang ke Mekah untuk umroh. Ya. Dalam umroh oleh kafir Quraisy Mekah gak oleh masuk, gak oleh mlebu. Karena apa? Dhek rumangsa di sini sing kaya Nabi Muhammad sampai mlebu bersama sekitar 1400 anggota itu. Ya, apa yang mlebu Mekah nganti gak sida mlebu kan akhirnya sampai di situ terjadi ana Baitur Ridwan bereng, terjadi perjanjian Hudaybiyah bereng. Akhirnya janji genjatan senjata selama 10 tahun kan. 10 tahun gak genjatan senjata kan. Gak perang. Dadi ana perjanjian iku mang damai iku mang dadi mengadakan genjatan senjata iku mang kan akhirnya. Akhirnya dengan syarat umat Islam harus kembali ke Madinah. Gak boleh masuk ke Mekah. Loh, padahal beribadah loh. Gak boleh masuk ke Mekah. Kenapa tetap gak masuk? Karena itu wilayah kekuasaan orang Quraisy, bukan kekuasaan Nabi Muhammad SAW. Tetap akhirnya balik setelah perjanjian kembali ke Madinah. Terus setahun kemudian lagi oleh budal umroh ning Mekah. Akhirnya budal umroh bersama sekitar 1.400 orang umroh ning Mekah selama 3 hari. Ning sekitar tawafe ning kono iku patung-patung ana sajene iku 300
Swidak patung iku gak ono sing disenggol, gak ono disempar. Oh iki lho sing perlu dicontoh, aja modal semangat tok ilmu kurang ya akhire ngono ku. Ya ta ya, seolah-olah dari sekilas kan bener. Nah, sekilas bener, tapi semangatnya memang hebat, memang itu semangatnya sudah bagus, cuma caranya sing salah, enggak ada hikmah, gak paham kan ngono. Ya terusan sing nglapurno piye sing nglapurno dhewe yo gak paham memange. Dadi yo wis gak usah dikritik, gak usah dipikirku sing dipikir kita sekarang itu dakwah bahwa itu kesyirikan didakwakan dengan kata dengan halus, dengan lembut kan ngono. Nah, pokoknya aja dengan kekerasan. Mungkin Nabi Muhammad seperti itu. Lah ketika setelah tahun ke-7 Hijriah kan umroh selama 3 hari di Mekah kan, orang-orang kafir Quraisy keluar saka Masjidil Haram dinggoni wong Islam tawaf dipersilahkan, memang ning perjanjiannya 1 tahun kemudian lagi oleh datang kan ngono. Ya, dengan izin, dengan perjanjian kan gak termasuk izin kan wong kafir. Maka kan izin ditekani terus gak wani ngalang-alang kan izin kan ngono. Intinya izin Pak Dek iku asline ditekani kok izin mbekan wong kafir liyane kok ngantek ditekani wong Islam. Ya musuhe teko rono dimbeno kan ngono. Nah, akhirnya tahun ke-7 umroh terus 3 hari kemudian pulang dan tidak ada satupun berhala sing didelikno cara ngono, didelikno mumpung gak roh, didelikno kan enggak juga kan ngono. Ya mumpung gak roh sempani kan enggak juga kan ngono. Akhire meskipun gak disoteng kan ngono lho maksudku iku. Meskipun gak disoteng jangan kan ngono ya, jangan. Ben wong sadar dhewe dengan dakwah kita kan ngono. Terus akhirnya kembali ke Madinah, nah, ternyata orang tahun ke-8 orang-orang kafir Quraisy itu berkhianat tentang perjanjian Hudaybiyah. Akhirnya Rasulullah mengumpulkan tentara untuk penaklukan kota Mekah, dan itu pun Abu Sufyan mengirim untuk berunding kembali agar damai minta maaf. Tidak bisa, tetap Rasulullah datang ke Mekah bersama 10.000 tentara. Kan akhirnya penaklukan kota Mekah dengan damai, semuanya wis damai, gak ono peperangan. Setelah kota Mekah dikuasai, baru Nabi Muhammad menghancurkan berhala itu dengan tongkatnya sendiri. Dihancurkan 360 berhala itu dihancurkan oleh Nabi Muhammad SAW ketika sudah kota dikuasai menjadi wilayah kekuasaan sendiri. Ngono lho. Nah nek wilayah D misale sak RT wong kenal sunah kabeh misale terus piye nek ora usah mbok piye-piye dibongkari dhewe to. Kan ngono. Nah, ngono lho. Ya ikulah termasuk hikmah di dalam dakwah nggih. Jadi itu penting sekali nggih. Kuwi duwe unek-unek kasih cuma wong prei awak dhewe kesel. Jadi piye nek nyampekno kan ngono. Majange biasa tempate wong Bali. Ya, di samping itu kan ada kemungkinan sajanya orang non Islam. Nek wong non Islam ya memang wong kafir kan ngono. Nek wong Islam sendiri kita dakwai dengan kata-kata. Nek wong non Islam kita ajak masuk Islam kan ngono tok sebenarnya kan ngono. Nah, terutama ning gone tempat khusus peribadane jangan diganggu gugat, tidak boleh. Termasuk yang dicontohkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita harus seperti itu. Dakwah itu memang harus seperti itu. Nah, kaya nang Indonesia yang ngono ora usah utek-utek sing macam-macam. Kene sing penting damai, kita boleh berdakwah ngono ae. Ora usah mutek-mutek iki piye hukume wis dipikirkan wis penting kita dakwah saja, yang penting tauhid saja. Karena apa? Karena Nabi Muhammad SAW engko nang gone bab iki. Nabi Muhammad SAW dulu ketika dakwah pertama sampai 13 tahun sampai hijrah ke Madinah iku syirik-syirik asghar dari kalangan para sahabat sendiri dibiarkan. Mergo apa fokus ning syirik akbar sing nyelametno kono neraka. Syirik asghar itu dibiarkan. Padahal sahabat-sahabat itu sudah terbiasa melakukan syirik asghar pada saat itu. Kono ning kene nggih. Nah, jadi kemarin kan kita membahas Membahas tentang untuk memurnikan tauhid itu kita murnikan baik lewat perkataan, hati maupun perbuatan. Terutama yang akhir-akhir ini kita bahas tentang perkataan ya. Jadi untuk memurnikan tauhid semurni-murninya, yakni di sini yang dibahas kebanyakan nanti syirik asghar nih. Jadi karena apa? Karena ketika kita bersih dari kesyirikan, kita benar-benar bertauhid, nanti bisa masuk kategori masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Yang penting itu kita menjelang kita wafat itu kita benar-benar bersih dari kesyirikan baik perbuatan, perkataan maupun
hati. Iku insyaallah bisa masuk kategori masuk surga tanpa hisab, tanpa azab, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan jalur yang banyak sekali. Sebagaimana kita terangkan kemarin ning gone Bangilan itu. Tentang orang masuk surga tanpa hisab, tanpa azab itu nanti berkembang terus. Moga karena apa 10.000 orang itu setiap 1.000 orang membawa 70.000 orang lagi iku. Kan ngono. Dan ditambah 3 genggaman dari genggaman Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak terbatas orang yang masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Kita ada peluang kan ngono. Ketika kita mau memurnikan tauhid baik dengan kata-kata maupun perbuatan dan hati. Aja ngantek ada unsur kesirikan. Termasuk kata-kata ginane kayak apa? Oh, kalau tidak ada apa kayak kalau tidak ada anjing di rumah, wah. Pencuri pasti sudah masuk. Nah, itu sudah perkataan kesirikan. Omong ngono iku wis perkataan kesirikan karena menyandarkan apa iku selamat itu dengan menyandarkan selamat dari pencuri dengan anjing kan ngono. Itu pun sudah kesirikan. Kalau bukan karena ada angsa di rumah, wah pencuri sudah masuk. Kata-kata seperti itu meskipun di hati tidak menginginkan seperti itu, dengan kata-kata inilah menjadikan syirik asghar kan ngono. Mulane hati-hati di dalam berkata-kata. Nah, sekarang kita masuk bab iki, babu majaa fiman lam yakna bil halifi billah nggih. Ya, karena bersumpah nggih, bersumpah dengan nama Allah itu nanti nggih, seperti diterangkan kemarin, bersumpah dengan nama Allah terus kemudian dia itu bohong, itu masuk kategori dosa besar nggih. Jadi wong nek bersumpah dengan menyebut nama Allah tapi dia bohong, dia masuk kategori dosa besar. Ya sing bab kemarin niku. Dosa besar, dan dosa besar itu azabnya besok bertemu dengan Allah dalam keadaan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Iku wong nek sumpah tapi bohong. Ya, itu pun sumpah dari bohong itu lebih disukai oleh Ibnu Mas'ud dibandingkan sumpah dengan menyebut nama selain Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean bersumpah dengan menyebut nama misalnya demi bumi pertiwi, misalnya ngono, utawa demi Mbah Jabar, demi apa iku danyang kene misalnya ngono. Iku sampean masuk kategori syirik asghar. Lah syirik asghar iku menurut pemahaman sahabat dosanya lebih besar daripada dosa besar. Mulai bahaya sekali ya. Dosa besar misalnya dosa besar bersumpah dengan nama Allah terusan bohong, terusan membunuh, mencuri, itu dosanya gede dosa syirik asghar. Iku bahayane. Karena apa? Karena itu haknya Allah Subhanahu wa taala nggih. Berkenaan dengan hak Allah Subhanahu wa taala itu sesuatu yang besar meskipun jenenge syirik asghar nggih. Meskipun jenenge syirik asghar nggih. Jadi itu lebih besar pemahaman sahabat itu. Jadi mereka lebih suka berbuat dosa besar daripada berbuat syirik asghar. Intine ngono. Intine. Tapi ya padha-padha elek ya aja kan ngono. Saumpama iku ngono saumpama ngono dosane. Jadi babu majaa fiman lam yakna bil halifi billah nggih. Babu ma utawi bab mertelake perkara jaa kang teka apa ma fiman ing dalem wong lam yakna nggih. Kang ora puas sapa man bil halifi kelawan sumpah billahi dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi bab menerangkan tentang orang yang tidak puas dengan sumpah dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Misale billahi ngono iku gak puas deh. Angger wong bocah cilik-cilik ge dhisik aku zaman isih sekolah iku nek muni billahi isih gak marem kok. Wani sumpah pocong yo ngono malehane. Nek sumpah pocong marem deh. Tapi nek billahi gak marem, muga ora ngandel. Dadi ketika ana bocah muni billahi iki wis gak ngandel. Ngono. Dadi nek sumpah pocong ora wani ngono. Sumpahe malah sumpah pocong ngono. Nek demi Mbah Jabar ngono wong wedi tenan, nek billahi urung wedi. Ya iku termasuk melukai tauhid. Artinya apa? Ketika sampean gak puas dengan sumpah dengan menyebut nama Allah, iku tauhid Anda itu apa iku terlukai nggih. Utawa nek ana wong sumpah demi Allah terus sampean gak gelem nrimo, iku sampean juga tauhid terlukai karena apa? Tidak takdim nggih. Gak takdim, tidak menghormati asma Allah Subhanahu wa taala. Jadi gak takdim kepada Allah. Dene wonge bohong urusane wonge kan. Sing penting awake dhewe menghormati Allah Subhanahu wa taala nggih. Kaya dene apa? Kaya dene Nabi Isa itu dulu dikisahkan ning gone riwayat Imam Muslim itu
pernah melihat orang itu mengambil barangnya orang lain. Diloroi karo Nabi Isa, "Kamu mencuri ya? Demi Allah aku tidak mencuri." Demi Allah aku tidak mencuri. Jawab Nabi Isa piye? Amantu bila aku iman kepada Allah wa kadzabtu ainaya, aku mendustakan kedua mataku. Iku Nabi Isa. Jadi dia percaya mbek mang ya wis aku percaya. Aku percaya iman kepada Allah. Mengko dia muni demi Allah. Dan aku mendustakan kedua mataku. Mungkin kedua mataku salah lihat kan. Piye hebat toh? Karena apa? Menghormati nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang ada kemungkinan gak ngetil ya, ada kemungkinan delok-delok tok kan engko dibalik nene kan iso jenenge delok barange wong kan bisa jadi tapi kan. Ketika orang wis muni demi Allah sampean harus terima kan. Kecuali nek buktinya nyata. Mulane ning gone sumpah kae ning gone apa ning gone wong sumpah kae al bayyinatu alan mudda'i kan. Jadi bukti kanggo wong sing mendakwa nggih, terusan apa sumpah kanggo wong sing mengingkari kan ngono. Wal yaminu alaman angkar. Dadi wong sing ingkar dikongkon bersumpah. Misalnya sampean nuduh wong ke nyolong yo. Nek gak ndek bukti, ke kudune nuduh nyolong kudu kowe ndek bukti kan. Nek gak ndek bukti, wonge dikonsum. Sumpahne wonge sumpah demi Allah gak nyolong sampean kudu trima yo wis gak apa-apa. Trima aja kok tenan aku paling wong kuwi tenan. Aja ngono ke kowe kudu harus trima ya wis trima. Nek sampean gak trima ya wong wis demi Allah aku gak nyolong lek ngono. Nek wis ngono sampean gak trima, sampean termasuk tidak menghormati Allah Subhanahu wa taala. Gak takdim ning gone Allah Subhanahu wa taala. Iku gunane sumpah. Sumpah untuk meyakinkan ketika yang bersumpah orang muslim wong wis ketok muslim, wong ketok wong apik wis gelem sumpah ya wis. Terutama ning gone pengadilan Pak nggih. Ning pengadilan nek ana wong nuduh iku nek gak ndek bukti sing dituduh dikongkon sumpah kan. Harus terima. Ya, jadi nek iso ya malah nyontok kaya Nabi Isa. Hebat Nabi Isa. Ya. Amantu billah wa kadzabtu ainaya utawa wa kadzabtu nafsi ngono riwayate. Jadi apa iku aku mendustakan apa iku mataku, penglihatanku. Aku mendustakan diriku sendiri. Ya nek dhek roh lah ya wis mergo dhek wis sumpah demi Allah. Mungkin memang gak nyolong tenan, mungkin aku sing salah lihat kan. Nah, gak gampang-gampang nuduh nek gak ndek bukti tenan ngono. Mendatangkan saksi. Nah, iki dihadirkan hadis nggih An Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Diriwayatkan saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tahlifu aja sumpah sapa sira kabeh bi abaikum kelawan nyebut namane nenek moyange sira kabeh. Jadi aja sumpah dengan menyebut nama nenek moyang. Misalnya demi Mbah Jabar, demi apa iku Mbah Punjul, demi Mbah Sarkowi misalnya, demi Mbah Ganyong cara kene. Itu tidak boleh nggih. Hadis iki riwayat Ibnu Majah nggih. Dengan sanad hasan nggih. Dadi la tahlifu aja sumpah sapa sira kabeh bi abaikum kelawan namane nenek moyangi sira kabeh. Mengko nek sumpah dengan menyebut nama nenek moyang itu nanti jatuh kepada syirik asghar. Syirik asghar itu dosanya lebih besar daripada dosa besar. Iku lho sing paling penting keterangan kuwi yang paling penting. Wong kadang-kadang enggak sabar syirik asghar. Oh aja ngono. Man utai sapane wong halafa iku lamun sumpah sapa man billahi kelawan Allah, falyasduk mongko hendaklah jujur sapa man. Temen dhek kudune temen nek sumpah ke muni billahi aja ngantek bohong. Mergo nek ke sumpah billahi kok bohong sampean dosa besar. Tapi gak sampai syirik. Nek sampean muni billahi itu gak sampai syirik tapi dosa besar. Wa man utai sapane wong khulifa iku lamun den sumpahi lahu sapa lahu man kedue man billahi dengan menyebut nama Allah fal yardo mongko hendaklah ridho sapa man. Nek ke disumpahi ana wong sumpah nang ngarepem billahi ke kudu ridho. Wis umpamake kowe ndek penyong elek ya ilangi, berarti keliru. Wonge wis bersumpah demi Allah. Dalam rangka kita takdim kepada Allah Subhanahu wa taala. Engko dosane nek dhek bohong urusane mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting awake dhewe wis menghormati Allah Subhanahu wa taala. Wa man utai sapane wong iku lam yardo lamun ora ridho sapa man falaisa mongko ora ana
sapa man iku minallahi termasuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong sing gak ridho nek ana wong sumpah billahi sampean gak ridho, nggih, sampean termasuk tidak dari Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ini minallahi tunggale laisa minna, tidak termasuk kami nek cara Rasulullah SAW iku termasuk kata-kata ini menurut para ulama minallah, nggih laisa minallah atau laisa minna iku masuk kategori dosa besar. Jadi masuk kategori dosa besar. Barang siapa menipu kami maka tidak termasuk dari golongan kami, misalnya ngono iku. Iku termasuk dosa besar. Jadi wong nek gak ridho, nek ana wong sumpah demi Allah sampean gak ridho sampean dosa besar. Wis pokoke tunduk wae sampean anggere wong ora anu ya ora terkenal pembohong, nek wis muni billahi sampean harus tunduk. Ya wis. Selesai masalah kan ngono. Tapi nek bedane nek memang terkenal pembohong, itu beda meneh. Ada alasan untuk kita itu ragu itu ada karena memang dia pembohong. Jadi la tahlifu bi abaikum iku apa iku gak kena di mafhum mukhalafah, yakni paham sebalik berarti nek nama-nama selain nenek moyang boleh misalnya ngono. Ndak. Misalnya nama sambar geledek, nama pocong, bareng ya ndak boleh. Karena apa? Karena itu kebiasaan orang Arab biyen, sumpahnya memang dengan nenek moyang, yakni makhrajal ghalib. Jadi kebanyakan pada saat itu memang sumpahnya dengan itu. Kaya ngene iki lho. Kaya idza walagol kalbu fi inayahadikum. Nek ana anjing iku njilat ning nggone apa bejanane salah sijine sira kabeh kan ngono. Dikongkon ngumbah ping 7. Iku engko nek njilate gak ning bejana misale ning gelas piye? Ya enggak semua, pokoknya semua wadah sama saja. Cuma umumnya iku ning nggone bejana kan ngono kan ngono. Umumnya misale ning timbo, ning ember, ning wis ning apa wae. Misale helm mlumah ana banyune didilat padha wae kan ngono. Ya masuk juga iku nek ning nggone penelitian sing akhir nggih. Masuk juga. Jadi ngono. Jadi iku termasuk najis munggoladoh cara ngono nek kan ngono. Jadi iku engko ana pembahasan iku ning nggone Bulughul Maram sampeyan kapan-kapan mungkin kita bisa membahas Bulughul Maram nggih. Jadi sifatnya gak kok langsung harus ning nggone ada sing ana enggak harus itu saja kan ngono. Di wadah manapun kan ngono. Umum sifatnya padha mbek iku mau sumpah demi apa wae wis gak boleh nggih. Tapi engko ana solusine misalnya demi Bumi Pertiwi oleh ta ora, ana solusine tapi demi Bumi Pertiwi atau demi Mbah Jabar oleh ta ora iku ana solusine nggih. Ya ini ning gone riwayat liyane kok disebutno ngene. Dadi misale sampean wis kulino wis kadung kulino demi Mbah Jabar apa ora iso padahal wis kadung sering muni. Ana solusine demi Tuhane Mbah Jabar iku baru boleh. Tapi asane nggih ditinggalkan ra usah nggawa-nggawa nenek moyang lah kan ngono. Asane ya demi Allah, tapi demi Tuhane Mbah Jabar masih boleh. Kan ngono. Nggih. Dadi tetep wonten solusi, tapi asane ditinggalkan asane ya billahi demi Allah kan. Padha mbek iku lho. Apa iku masyaallahu tsumma sya'afulan kan ngono ya, tsumma sya'afulan misale ngono. Iku asane ya masyaallah ngono tok, gak usah tsumma gak usah asane kan. Sing luwih apik kan ngono. Jadi kata-kata kesyirikan sebenarnya banyak sekali nggih. Apalagi dikupas ning nggone syair-syair iku banyak sekali kata-kata kesyirikan. Yakni syirik asghar di situ banyak sekali, yakni apa iku menisbatkan kenikmatan, menisbatkan sesuatu kepada selain Allah Subhanahu itu banyak sekali. Bahkan kadang-kadang apa iku kedermawananmu adalah dunia dan akhirat bareng ngono iku. Kedermawane sapa iku? Terus kedermawane Allah sing endi kan ngono. Kadang-kadang kan nyanjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyanjung nggih iku kadang-kadang berlebihan, yakni apa ngene? Kedermawananmu wahai Nabi Muhammad itu adalah dermawan dunia akhirat kan ngono. Lho terusan Gusti Allah dermawane ning ndi terusan dipek Nabi Muhammad kabeh kan ngono.
Tunggale ngono iku termasuk sanjungan-sanjungan yang ada unsur-unsur kesyirikan di situ. Karena apa? Karena seolah-olah meniadakan Allah dari sisi kata-kata, gak sampai syirik akbar dari sisi kata-kata, karena sisi kata-kata sendiri diperhitungkan nggih. Nah, cuma kadang-kadang kan gak sadar. Kadang-kadang kan penyair yang penting membuat syair-syair yang enak ngono kan kadang-kadang. Cuma kadang mereka karena tidak sadarnya dia inilah makanya diarani syirik asghar ngono. Syirik khafi sing sifatnya kata-kata, syirik samar sing sifatnya kata-kata. Ya, dadi nek ana wong sumpah billahi tapi nek dhek memang wis dasare wis pembohong, wis terkenal pembohong, sampean gak percaya gak apa-apa. Tapi nek kira-kira wong biasa-biasa wae nggih, gak terkenal pembohong, sampean harus tunduk kan ngono nggih. Iku ada pengecualian seperti itu dari para ulama nggih. Fihi masailu nggih. Fihi ing dalam iki bab masailu ta pira-pira kesimpulan al-ula ta kang pertama nahyu anil khalifi bil aba nggih. Yakni larangan dari apa sumpah dengan menyebut nenek moyang nggih. Ada larangane nggih, demi Sri Dewi misalnya kan ngono. Apa iku demi Dewi Sri kok Sri Dewi. Kan enak kan? Nah, Danyang Dewi Sri misalnya ngono, demi Dewi Sri misalnya ngono. Iku juga tidak boleh nggih. Jadi ini menurut ajaran Islam seperti itu. Bukan berarti kita menghina Dewi Sri, menghina nenek moyang kita, bukan. Karena memang tidak boleh saja kita bersumpah dengan nama-nama seperti itu kan ngono. Bersumpah itu harus dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Gak kok ngenyek lho nggih. Ngono diterani ngenyek mboten. Ora ngenyek. Memang ajaran Islam seperti itu nggih. Ngono sing duwe Dewi Sri mureng-mureng ya gak boleh. Memang sumpah dengan menyebut Dewi Sri itu tidak boleh. Kalau memang Dewi Sri itu ada misalnya ya demi Tuhane Dewi Sri. Ya, Tuhane Dewi Sri apa ya Allah Subhanahu wa taala, dia makhluknya Allah Subhanahu wa taala kan. Asaniyatu tekang nomor loro alamru lil mahlufi lahu billahi ayyardo nggih. Yakni perintah nggih lil mahlufi bagi orang yang disumpahi lahu baginya billahi dengan nama Allah ayyardo nggih, supaya dia itu ridho nggih. Jadi nek wong disumpahi nggih, sampean disumpahi wong demi Allah, sampean harus ridho kan ngono seperti tadi nggih. Asali satu yang ketiga iku waiduman lam yardo nggih, ancaman nggih. Waiduman ancamane wong lam yardo kang ora ridho sapa man. Jadi untuk ancaman nek dhek gak ridho nggih. Ancamane apa mang? Ancamane ya dosa besar, laisa minallah. Nggih. Jadi dia termasuk dosa besar. Meskipun enggak sampai syirik, tapi dosa besar. Yakni melukai tauhid. Nek sampean iso ridho, sampean sumpahe nganggo demi Allah, terus nek ana wong sumpah demi Allah sampean ridho, tauhid sampean bersih. Ya, kita usahakan mulane ngaji terus itu supaya kita itu sampai akhir hayat itu bersih dari kesirikan. Meskipun dari awal wis tahu berbuat kesirikan. Mangan nggih mlebet monggo. Meskipun dari awalnya berbuat kesirikan, maka para sahabat Nabi nanti kita jelaskan di sini juga dari awal pun ketika di Mekah itu masih berbuat kesirikan, yakni syirik khafi, syirik asghar. Rasulullah yang dibentengi tenan syirik akbar dulu. Mulane kita dakwah ngene iki yo gak apa-apa misale nek syirik asghar sampean menengahin dhisik misale dalam rangka apa wong ben gak tersinggung dhisik iku bisa sebenarnya kan ngono. Sing penting wong gak syirik akbar dhisik bisa. Memang dakwah seperti itu kan. Bahkan sahabat Nabi timbeno dulu. Nah, iki. Sapa? Lah mulane kan oleh kan didarani kendel wong tok akhire kan. Tapi iku salah kan ngono. Salah iku secara syariat salah. Salah. Sing nglapurno piye? Nglapurno sebenarnya ya salah, cuma dhek kadang juga gak paham memang kan masalah itu seperti itu. Sama saja. Sama-sama salah lah. Karena apa? Karena yang melaporkan harusnya sing duwe keyakinan seperti itu, misalnya orang Hindu itu bisa melaporkan nggih. Bener dia melaporkan memang keyakinannya dhek kan ngono nggih. Secara hukum bener dia melaporkan karena keyakinannya dhek kok. Nah, tapi nek orang Islam sendiri itu sebenarnya keliru karena kelirune ya memang nggak tahu saja nggih. Memang belum tahu kok, nek ngerti gak mungkin lah ya umpama kleru wae iku ngono tok ora ngarah dilaporno umpama ngerti.
Sing paling berhak melaporkan ya wong Hindu. Cara mono ngono. Babu qauli iki cara asline babu qaulil mar'i ngono ya. Bab ucapan seseorang yaiku ucapane rupane masyaallah wa syi'ta, ucapan masyaallah wa syi'ta. Jadi bab ucapan seseorang masyaallah wa syi'ta. Apa yang gede-gede Allah dan yang engkau kehendaki. Iki termasuk isih katutane bab genane kae fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun kae. Yakni syirik di dalam hal kata-kata meskipun hatine tidak. Mulane syair-syair sing tandha mang meskipun hatine ora dhek enak wae sing penting bersyair mang iso wae jatuh ke syirik asghar. An Kutailah tangi dan riwayate saking Kutailah iki sahabiah nggih. Ana Yahudian sak temene wong Yahudi iku ata teka sapa Yahudi an Nabi sallallahu alaihi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Yahudi teka ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki wis posisi Rasulullah teng Madinah. Faqala mongko ngendika sinten wong Yahudi, yakni Yahudi ngomong ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innakum sak temene sira kabeh, yakni Nabi Muhammad dan para sahabat iku tusyrikuna. Musyrik sapa sira kabeh? Wong Yahudi ki lak wong musyrik lah wisane. Dadi wong musyrik ki ana kalangan musyrikin berhala kuwi mbek musyrikin ahlu kitab nggih. Jadi ahli kitab juga musyrikin, di antarane wong Yahudi mbek wong Nasrani iku juga musyrikin. Jadi dhek iki wong musyrik tapi ngarani Nabi Muhammad dhe sahabate musyrik. Innakum sak temene sira kabeh kudu musyrikuna musyrik sapa sira kabeh. Kowe iki lho musyrik kabeh. Kenapa? Takulu nang ngucap sapa sira kabeh masyaallahu ing ucapan masyaallahu wa syi'ta. Apa yang digedheki Allah dan apa yang engkau kehendaki. Para sahabat iki biyen zaman mulai dari apa masih dari Mekah sampai ning gone Madinah sampai ketemu wong Yahudi iki sik ndeparikan ngono iku. Masyaallah wa syi'ta. Sik ndeparikan ngono iku, tapi dibeno karo Nabi Muhammad. Iku syirik iku padahal syirik asghar. Wa taquluna lan ngucap sapa sira kabeh wal Ka'bati demi Ka'bah. Oh, para sahabat Nabi sering nggih biyen sumpah demi Ka'bah. Ya, demi Ka'bah. Iku ya syirik asghar tapi dimbeno karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada awal-awal dakwah sampai lebih dari 13 tahun dibiarkan. Ya, berbuat syirik asghar demi Ka'bah. Terus fa amarahum mongko perintah hum ing para sahabat sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam idza aradu nalikane ngarepake sapa para sahabat ayah lifu ing yen to sumpah para sahabat nek ngarepno sumpah ya ayakulu ing yen to ngucap sapa para sahabat wa rabbil Ka'bah. Demi Tuhan Ka'bah. Mulane nek SD kebiasaan wis kadung gak iso ditinggalno iku dikeki Tuhan. Mulane misalnya demi bumi pertiwi. Demi Tuhane bumi pertiwi. Ya bisa. Kan ngono ana solusi nek dhekne wis kadung melekat pikirane ngono ae misale. Misale pikirane Dewi Sri misale. Demi Dewi Sri wis biasa ngono ya demi Tuhane Dewi Sri timboi. Misale wis biasa demi Mbah Jabar, demi Tuhane Mbah Jabar. Itu solusi. Tapi yang baik gak seperti itu. Yang baik tetap demi Allah kan. Itu hanya untuk menghindarkan supaya tidak syirik asghar. Ya. Yakin apa ya? Yakin tenan ya iku urung sumpah. Oh. Yakin biasanya ditambahi billahi. Wa yaqulu lan yen to ngucap sapa sira kabeh masyaallah tsumma syi'ta. Ngucapan masyaallah tsumma syi'ta. Karo Nabi dikongkon ngeleh dikei tsumma aja dikei wa nggih. Nek wa menyamakan Allah dengan makhluk. Tapi nek tsumma tidak menyamakan Allah dengan makhluk kemudian kan. Karena apa? Ini menunjukkan bahwa apa iki? Masyaallah tsumma syi'ta kan ngono nggih. Masyaallah apa yang dikehendaki Allah tsumma syi'ta kemudian yang engkau kehendaki. Berarti apa itu? Manusia itu mempunyai kehendak ya. Jadi apa yang dikehendaki Allah kemudian yang engkau kehendaki. Ini menunjukkan apa bantahan kanggo apa aliran-aliran lho Pak.
Jabariyah mbek Qadariyah nggih. Nah. Nek wong Jabariyah nggih. Nek wong Qadariyah kabeh iku takdire Allah Subhanahu wa taala. Jadi kabeh wong iku berbuat apa terpaksa. Tapi nek Jabariyah wong iku duwe kehendak nggih. Dadi duwe kehendak apa wae iso nglakoni padahal ndak kehendake wong ku harus bergantung mbek kehendake Allah Subhanahu wa taala. Dadi Ahlussunnah wal Jamaah tengah-tengah antarane keduane iku mau. Antarane Jabariyah mbek Qadariyah tengah-tengah. Mulane hati-hati kadang-kadang ana wong pamahamane Jabariyah nggih dhewe rumangsa iso apa-apa, rumangsa usahane iki iso kabeh. Aku nek gelem mergawe ya oleh duit kan ngono. Belum tentu nek Allah gak menghendaki gak entuk duit, tapi kowe iso berkehendak. Kowe berkehendak misalnya ape budal ngaji ya budal ngaji kan ngono. Tapi nek Allah gak menghendaki budal ngaji digawe kebleset. Gak situ kan ngono. Kan mongkon ngono tok. Jadi Allah mempunyai hamba itu diberi Allah mempunyai kehendak, tapi kehendak hamba itu di bawah kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Ora bebas sebebas-bebas nek Jabariyah bebas sebebas-bebas hamba itu. Ya Allah hanya mengetahui saja. Jadi sapa wae mulane wong Jabariyah kadang petuk wong Ahlussunnah wereng tau ana kasus cerita mbah critane iku hok mbah ora ya. Mbah hok mbah ora lho ya. Jarene wong pokoke nek ndek arep apa ya iso kan ngono. Nek wong Jabariyah kan ngono. Nek wong Ahlussunnah kan ndak nek Allah gak menghendaki ya gak iso. Buktine piye? Akhire wong Jabariyah jare nikah mbek wong Ahlussunnah kan ngono. Bar kelon akhirnya wis lempok, nduk cul njajal nang kelone aku neh iso ta ora kan ngono. Nek pengen. Ternyata dhek gak iso kan ngono. Berarti kan ndek karep nek Allah gak berendah ya gak iso kan ngono. Iku mbah hok mbah ora tapi tau krungu crita ngono iku. Kan ngono. Contone. Ya contone kan ngono. Nek lempok ape munggah neh ora iso wisane ndek karep lah ngono. Nduke kene ndek karep jare miso kan Jabariyah kan wong ndek karep jarene iso nglakoni karepe kan ngono. Nek Jabariyah kan ngono. Tapi nek Ahlussunnah ndak, orang itu ya manusia, hamba itu mempunyai keinginan, mempunyai kehendak, tapi kehendaknya nanti disesuaikan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dadi kayak pengen budal ngaji ya budal ngaji. Nek Allah menghendaki ya tok nggon ngaji, nek gak menghendaki ya gak tok kan ngono. Nah, jadi tetap bisa bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki mulane masyaallah tsumma sita iku bantahan kanggo Jabariyah mbek Qadariyah asline. Aliran-aliran niku macam-macam kok aneh-aneh kok. Sampai nek apa-apa gak iso berkendak apa-apa sampai peso gak iso ngiris nek ngarani kok. Peso gak iso ngiris. Sing iso ngiris ya Allah Subhanahu wa taala ngantene sing ngono kan ngono. Gak ada kemampuan ngiris, sapi yo gak ada kemampuan membakar. Iku nek wong Qadariyah ngantek ngono. Jadi kowe misale ngiris semangka mbok iris ngene yo. Iku semangka keiris ketepaan pas ketika pisau dikene semangka iku mau. Sing ngiris asline Allah Subhanahu wa taala gak pisau iku mau ngantek ngono. Muga apa pingine iku kabeh sing nglakoni iku Allah Subhanahu wa taala ngantek ngono. Iku wong Qadariyah. Ya tunggale api kan nek cara anune memang dikeki Allah sifat bisa membakar kan ngono. Mulane ketika Nabi Ibrahim dincemplungno ning api kan apa iku ya narukuni nggih bardau wasalaman ala Ibrahim dikongkon dingin karo Allah. Muga dhek sifate membakar nek karo Allah gak dikongkon dingin dhek ya membakar tenan. Muga dhek sifat membakar kan itu termasuk bantahan juga kanggo Qadariyah kan. Jadi api pun bersifat membakar. Nek jare Qadariyah ndak adanya api itu menunjukkan tandanya adanya kebakaran kan. Yang membakar ya Allah Subhanahu wa taala bukan api itu hanya tanda bahwa itu kebakaran kan. Bingung kan. Dadi nek melajari aliran-aliran kadang-kadang ndas ngeluh, kadang-kadang aku maca aliran-aliran ndasku ngeluh. Pemikirane iki lho aneh. Pokoknya kabeh iki Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong berbuat amal lelek berbuat kabeh iki karena ya memang digerakkan Allah Subhanahu wa taala secara total kan ngono. Sampai yo aja ngantek ana sing iso berbuat sesuatu kabeh sing berbuat Allah Subhanahu wa taala ngantek ngono kuwi iku paham Qadariyah. Nek Jabariyah ndak pokoke yo usaha murnine wonge kabeh kan ngono. Walian. Nek Ahlussunnah tengah-tengah.
Kok nek maca aliran-aliran ngono kadang-kadang ndas ngelu, muku macem-macem ae pemikirane iku. Aneh-aneh kadang gak masuk akal kadang-kadang. Walahu nggih. Walahu lan niku keduwe Imam Nasai juga nggih. Aidon halimane an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Anna rajulan sak temene wong lanang iku kala ngendika sapa wong lanang lin Nabi maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni seorang sahabat nggih, seorang laki-laki dari kalangan sahabat itu berkata-kata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngucap ngucapan masyaallah wa syi'ta nggih. Masyaallahu nggih. Apa yang ngedeke Allah wa syi'ta dan yang kau kehendaki wahai Rasulullah. Faqala mongko matur sinten Rasulullah, aja'al tani nggih. Apa to arep dadekno sapa sira ni ingsun lillahi kedue Allah nidan ing sekutu? Kape dadekno aku iku sekutune Allah? Oh, muni ngono wae ya dari kata-kata dan gak mungkin kan sahabat Nabi dulu iku maksudnya ngono kan gak mungkin. Maksudnya ya gak ngono asline cuma kata-katane salah nggih. Masyaallah wasita. Bal namun ucapkanlah masyaallah wahdah nggih. Masyaallah wahdah. Apa yang dikehendaki Allah saja. Mulane sing paling apik iki ya masyaallah wahdah nggih. Dadi ana masyaallah wahdah, ana masyaallah tsumma syi'ta, Allah ana masyaallah wasita. Ya, nek masyaallah wasita masuk kategori syirik asghar. Nek masyaallah tsumma syi'ta menghilangkan syirik asghar. Sing paling utama masyaallah wahdah, hanya kehendak Allah saja. Wal Ibnu Majah lan apa diriwayatnya saking Ibnu Majah, yakni kedua Imam Ibnu Majah, anit Tufail saking Tufail. Tufail iki akhi Aisyah ta, saudara Aisyah nggih, Aisyah Abu Bakar niku lho. Li ummiha kanggone ibuke Aisyah. Jadi Abu Bakar nikah ambek Ummu Ruman. Ummu Ruman niku duwe anak Tufail. Ya, terusan kemudian Abu Bakar duwe anak Aisyah. Jadi saudara seibu. Ya, beda ayah nggih. Nek Aisyah ayahe Abu Bakar, nek Tufail mboten ayah yang dulu. Ya, ini Ummu Ruman. Apa ngono iku dulur apa Pak ngono? Dulur kewalon cara Jawa. Tunggal ibu. Dulur kewalon ya cara nggih Pak nggih. Nek cara Jawa maksudnya. Dulur kewalon cara Jawa. Iya le. Gak lho ya. Dulur tenan tunggal ibu. Nek dulur kewalon kan gawane bapake mek gawane ibuke. Iki enggak dulur kewalon ya berarti. Dulur kewalon iki gawane bapake mek gawane ibuke nggih. Nek cara Jawa dulur kewalon. Tapi iki gak kok. Beda satu ibu, beda bapak. Yo dulur tenan tunggal ibu nggih. Heeh, dulur tunggal ibu bukan uga dulur kewalon. Nek kewalon padha nggawane. Padha nggone. Misale ana wong duda nggawa anak lanang. Terus ana wong rondo nggawa anak wedok terus nikah, anak wedok mbek anak lanang mang jenenge dulur kewalon cara Jawa ngono. Wis gak oleh nikah iku. Wong tuane wis nikah. Anake gak oleh. Gak oleh. Soal dikumpuli kok. Gak oleh lah, gak oleh nikah. Berarti dulur kewalon wong tuane anake ora oleh nikah ya. Ora oleh wong tuane wis nikah. Nek anake wis nikah wong tuane sing gak oleh nikah kan ngono. Ya dadi iki dari Tufail nggih, Tufail yakni dulur tunggal ibuke Aisyah nggih. Tunggal ibu nggih. Jadi dari Tufail nggih yakni saudara tunggal ibuke Aisyah nggih. Berarti anak kewalone Abu Bakar lah ngono cara ngono. Kala ngendika sinten Tufail nggih. Ra'aitu weruh sapa ingsun yakni ngipi iki. Ra'aitu ngipi sapa ingsun kaani nggih. Sak temene ingsun iku ata itu teka sapa ingsun al nafari ning atase kelompok. Nafar ini kelompok laki-laki nggih.
Nafar kayak nafar ini sekitar 10 orang mungkin ya. Minal Yahudi saking wong Yahudi. Jadi dia ngipi petuk kelompok wong Yahudi. Kultu matur sapa ingsun innakum sak temene sira kabeh iku la antumul qaumu nggih. Temen-temen sebaik-baik kaum. Laula annakum lamun ora sak temene sira kabeh iku takuluna ngucap sapa sira kabeh. Jadi wong Yahudi iku sak benere sak apik-apik kaum nek wong Yahudi mau gak ngucap ngene, ngucap Uzairun ibnullah. Nggih. Uzair iku ibnullah. Uzairun ta Uzair iku ibnullah, anak lanange Allah. Dadi wong Yahudi iku ngucapno nek Uzair anak lanange Allah. Mulane dhek termasuk berbuat kesyirikan Uzair iku. Apa iku wong Yahudi iku? Menganggap Allah mempunyai anak, yakni Uzair, Nabi Uzair. Nabi Uzair sing dinane digawe mati 100 tahun. 100 tahun gawe mati terus diuripno neh malah disembah karo wong Yahudi. Malah dikultusno karo wong Yahudi. Ya padha mbek tandha kae karo wali-wali nek dikai karomah malah disembah. Adone dienggo bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala, Allah iso kun fayakun kan. Qalu matur sapa wong Yahudi, wa antum lan utahe sira kabeh yani wong Islam, iku la antumul qaumu, ya sebaik-baik kaum. Laula annakum lamun ora sak temene sira kabeh iku takuluna ngucap sapa sira kabeh ing ucapan masyaallah wa sa Muhammadun. Nggih. Kowe iku ya iya sebaik-baik kaum sakjane nek gak ngucap masyaallah wa sa Muhammad. Nggih. Apa yang digendaki Allah dan apa yang digendaki Muhammad. Masya Allah wasita kan maksudnya Nabi Muhammad ya. Apa yang di Allah dan apa yang engkau kehendaki Nabi Muhammad kan ngono maksudnya. Tsumma marartu. Yo dadi wong Yahudi. Wong Yahudi termasuk sing teko ning Nabi Muhammad mang lha dhek yo ngerti yo nek ngono ku musyrik yo ngerti wong Yahudi lah. Mergo apa saking bencine dhek iso ngoreksi lho. Iso ngoreksi nek wong-wong Islam sahabat Nabi ku musyrik dhek iso ngoreksi. Padahal dhek musyrik ora nyadari nek dhek musyrik. Dadi wong nek drengki, wong gewedeng iku kadang-kadang iso nemokno kesalahane wong liya meskipun samar. Dadi nek ana wong gedeng kowe terus roh kesalahanem, ke di elek-elek kesalahan ternyata salah tenan yo kudu introspeksi diri, njano tenan kan. Iki yo Nabi Muhammad mbek sahabat iki tenan yen berbuat musyrik tenan kan ngono. Tapi iki ning mimpi sing iki nggih sing gemang kan nyata nggih teko tenan wong Yahudi ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa marartu mongko nuli liwatan sapa ingsun binafarin kan kelompok minan Nasara saking wong Nasrani. Fakultu mongko matur sapa ingsun innakum saatune sira kabeh iku la antum. Iku la antumul qaumu nggih, temen-temen sebaik-baik kaum. Laula annakum lamun ora saat temene sira kabeh iku takuluna ngucap sira kabeh Al-Masih ibnullah. Nggih. Al-Masih yakni Nabi Isa iku anake Allah. Mergo wong Nasrani, wong Kristen ngarani Nabi Isa anake Allah. Ya kok iso lho ya. Mulane ning kono terus turun apa iku kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mergo wong Yahudi iki ngarani Allah yang duwe anak, wong Nasrani ngarani Allah yang duwe anak. Tapi nek wong Islam gak ngarani Nabi Muhammad anak Allah. Tapi nek ngultusno kadang ya keduren, ngantek jare kedermawane donya akhirat kan. Sing dermawan donya akhirat iku ya Allah Subhanahu wa taala. Qalu matur sapa para wong Nasrani mau, wa innakum la antumul qaumu lan sak temene sira kabeh iku la antumul qaumu. Ya sebaik-baik kaum laula annakum lamun ora sak temene sira kabeh ku takul ngucap sira kabeh masyaallah wa sa Muhammadun padha. Wong Nasrani, wong Kristen bantahe yo ngono. Kowe iku ya sapepe kaum sajane sampean musyrik perkara apa? Ngucap masyaallah wa sa Muhammad. Apa yang dikehendaki Allah dan apa yang dikehendaki Muhammad. Ngono ae wis ucapan kesyirikan. Nah, kita kadang-kadang gak ngerti, mulanya gak belajar kita tidak bisa bersih dari kesyirikan. Nah, dengan belajar ini kita berharap bersih dari kesyirikan, terus di akhir hayat kita dimasukkan Allah sebagai orang yang bertauhid, kemudian dimasukkan surga tanpa hisab. Itu harapan kita. Ya. Aku punya harapan banget sekali itu. Jadi gak usah tanpa hisab-hisaban. Ya. Falamma asbahtu nggih.
Monggo semoga kita semua masuk surga tanpa hisab nih. Meskipun dosanya akeh, iso Allah Subhanahu wa taala ngampuni lewat tauhid, dosa-dosa bisa diampuni kok. Falamma asbata nggih mongko nalikane falamma asbatu mongko nalikane esuk sapa ingsun abartu ngabarno sapa ingsun biya kelan ngimpi mau man ing wong. Abartu kang ngabarno sapa ingsun ing man. Dumate itu mongko nuli teka sapa ingsun Nabi saya Nabi Muhammad sallallahu aku esuk-esuk tangi terus tak kandakno wong-wong nggih. Tak kandakno wong-wong nek aku ngipi bahwa kita ini sebenarnya musyrik menurut wong Yahudi dan Nasrani. Mergo ngucapno ucapan niku mau. Memang para sahabat Nabi sering mengucapkan seperti itu sebelum ditegur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Negure suwi ketika wis ning Madinah. Karena apa? Karena syirik asghar itu bisa diabaikan dulu karena apa? Menyelamatkan dari syirik akbar. Jadi kita ketika sudah selamat dari syirik akbar, kita belajar terus ben roh syirik asghar kan ngono to, bertahap, buka langsung roh terus yang penting syirik akbar isih roh. Fa'abar tu mongko ngabarno sapa ing Kanjeng Nabi. Faqala mongko matur sinten Kanjeng Nabi, "Hal abarta? Apa to ngabarno sapa sira biya kelawan mimpi mau ahadan ing wong suwiji? Kowe wis ngabarno ning gone wong suwiji?" Kultu matur sapa na'am nggih. Wahai Rasulullah qala matur sinten Kanjeng Nabi, "Fa hamidallahu mongko apa iku muji sinten Allah sinten Kanjeng Nabi Allah ing Allah wasna lan nyanjung nggih sinten Nabi alaihi ing atase Allah. Dumaqala mongko nuli matur nggih sinten Kanjeng Nabi amma ba'du fa inna tufailan nggih. Mongko sak temene Tufail yakni anak kualane Abu Bakar mau. Iku ro'a ningali sinten Tufail ruya ing dalem ngimpi. Ahbaro kang ngabarake sinten Tufail biya ing mimpi mau man ing wong. Ahbaro kang ngabarno sapa man mau mingkum saking sira kabeh. Dadi wis dikabar-kabarno. Dadi wis ngipi wis dikabar-kabarno, wis dikandak-kandakno. Wa inna kumlasan sira kabeh iku kultum ngucap sapa sira kabeh kalimatan ing kalimat kesyirikan mau. Nabi Muhammad ngandani sampean pancen ngucapno ucapan kesyirikan mau. Kana kang ana sapa ingsun iku yamna'u nggih. Terhalang ni ingsun kada ing mengkene wa kada ing mengkene. Lah aku iku terhalang ngene mengkene yakni terhalang gak ngloroi, gak negur tentang ucapan kesyirikan mau. Anhakum nggih. Ing yen to nyegah sapa ingsun kum ing sira kabeh anha saking ucapan kesyirikan mau aku terhalang sesuatu sehingga gak menyampaikan hal tersebut. Jadi dalam suatu riwayat Rasulullah malu untuk menyampaikan pada awal-awal dakwah Islam yakni sing disampaikan tentang syirik akbar. Syirik asghar dinjerno dhisik karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Jadi terhalang, yakni terhalang iku cara kene dakwah urung wayahe lah. Cara kowe nyaduki urung wayahe mbok saduki kowe. Nabi Muhammad ngantek 13 tahun lebih, 13 tahun sampai ambek 8 tahun berarti piro iku? 18 tahun lagi Rasulullah menghancurkan berhala-berhala. Nggih. Terus sajen-sajene iku sing gak berupa sembelihan dikekno tentara. Oleh dipangan sing gak sembelihan. Misale ana ndoke, ana jeruke, ana salake, iku oleh dipangan kan ngono. Tapi sing sembelihan gak boleh kan ngono. Iki kowe ngenteni ngantek sakmono tahun iku Rasulullah kita kadang-kadang sampai mati belum tentu boleh menghancurkan karena tetep urung wayahe kan ngono. Kan ngono. Oke, misalnya sampai mati keadaannya saya ngene ya tetep urung wayahe kan ngono. Sing penting dakwah kan ngono. Urung wayahe intine ngono. Diwayah-wayahno ya kantor polisi aja. Ya urung wayahe ngono. Nabi Muhammad wae ngenteni ya ono yahene. Kelase Nabi Muhammad to. Wis ndek kekuatan besar ning Madinah, wis iso naklukno kota Mekah. Lagi wis ndek kekuatan lah urung naklukno kota Mekah ya enggak mau kan umroh balik mulai biasa timbeno sajen-sajen timbeno paring gledak timbeno ngono. Padahal tawaf lho ya tawaf nang nggir berhala bayangno lho bayangno umpama ning masjid temen umpama ke salat ning masjid temen ana berhala-berhala ana sajen-sajen jalan lah ya mbok ora taret iku Nabi Muhammad ora timbeno kok. Heeh. 300 swidak ning kono ana sajene ning gone Ka'bah.
Lho timbeno padahal keadaan salat ning kono, tawaf ning kono, bayangno, salat di dekat sajen-sajen. Lho kowe moro-moro adoh-adoh kok parane mbok aduh adoh omahmu gak kekuasaan kan ngono moro-moro kan ngono. Ya jauh dari kebenaran sebenarnya jauh dari hidayah kan ngono. Iku lho pentinge apa kenal tauhid, kenal sunah ngono ku atekan ning ngene anu kayak judul apa iku orang berjenggot dan celana cingkrang nyaduki ngono malehan elek-eleke wong to. Padahal yo ndak ya Mas aku yo. Enggak biasa ngono iku lho elek wong nek banget gedhinge karo tauhid ngentek ngono iku. Dikai judul judulnya malah ngono. Lah iki apa anu kita enggak seperti itu kok. Kita biasa kan ngono. Wong zaman aku nang Logong ana sajen ning gone sumberan ngono padahal sumberan sing rumah aku tak mbeno. Ora tak apa-apano tak delok tok. Ngene-ngene tok, tak delok tok. Heeh. Ora tak retno tak njarno. Oh gak. Ora enak kok ngono. Aku tau njajal biyen ra enak. Sepo rasane gak enak. Jadi Rasulullah tercegah untuk tidak menyampaikan dulu cara saiki urung wayahe. Ya, dadi urung wayahe. Dadi nek dawah ning wong-wong nek kira-kira kanca urung wayahe mbok kandhani misale iki bid'ah ya jero urung kandhani ben sak roroe dhewe dengan krungu ngaji sithik-sithik. Mbok kandhani langsung gedeng mbek sampean langsung dibenci gak gelem baturan jajalanan. Wong-wong sing isih gelem baturan mbek kita kadang-kadang memang belum tahu dene. Nek langsung dari dadak moro-moro benci gak gelem baturan tenan to ora. Iya ngono berarti urung wayahe disampekno kan. Dadi sesuatu sing urung wayahe aja disampekno kan ngono. Konconan ae biasa sing penting kita bisa mempengaruhi mereka dari syirik akbar kuwi wis bagus wis. Iku awal pertama iku nggih. Pokoke dhek gak syirik akbar wis bagus. Misale cek nglakoni bid'ah, isih nglakoni syirik asghar, syirik akbare lulus lho wis alhamdulillah. Moga ada harapan selamat di akhirat kan ngono. Dakwah tauhid ning kono. Santai wae. Mulane kaya ustaz-ustaz sing wis kelasan iku gak ngawur wae ngono ndak. Kadang petuk wong-wong sing ahli musik ape tobat ae dikane kamu pikirkan dulu nggih, kamu pelajari dulu. Wis ngono. Ora langsung digas haram ora langsung ngono. Memang dakwah wong-wong sing berilmu justru malah lebih damai kan. Maka sing gak berilmu sajane ora wayah dakwah kan ngono. Nggih terusan kemudian falatakulu nggih. Falatakulu mongko aja ngucap sapa sira kabeh nggih lagi Rasulullah lagi ngandani ketika wis diprotes wong Yahudi mbek dikandani sahabate Nabi sing ketemu lewat mimpi nggih. Masyaallahu wa syaa Muhammadun nggih. Aja ngucap masyaallah wa syaa Muhammad. Apa yang dikehendaki Allah dan yang dikehendaki Muhammad. Walakin antape kulo ngucap sapa sira kabeh masyaallah wahdah nggih, masyaallah saja nggih. Apa yang dikehendaki Allah saja untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala nggih. Itu memang harus nggih. Dadi tauhid itu nek pengen sempurna, nek cara Syekh As-Sa'di nggih, itu sehingga orang itu menjauhi kesyirikan nggih. Menjauhi kesyirikan baik kesyirikan yang ada di dalam hati, di dalam ucapan dan perbuatan nggih. Termasuk perbuatan kesyirikan kae le. Apa iku termasuk dalile anu kae, apa iku masuk surga karena lalat, masuk neraka karena lalat. Kae kan dhek dari sisi perbuatan dhek berkorban apa? Lalat. Hanya lalat saja. Nek ngene sajen apa ana gereh wereng kadang malah ora trimo Pak Pitik gereh kan. Iku lalat, lalat ya. Kacek adu lalat gak boleh kan? Ya kan. Dari sisi fisik dia itu dari sisi hati dia tidak musyrik orang itu sebenarnya sing teko dua orang sing teko sing dhisik kalau ning gone sing bab-bab dhisik itu dua orang teko apa melewati suatu kaum di situ ada berhalane sing ning kono kudune dikei persembahan kan dikei persembahan ora oleh liwat nek ngomong kei persembahan lha iki sing siji gak gelem kei persembahan wis laler lah moh pokoke laler lah moh
kudune persembahan kanggo Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia dibunuh terus mati terus masuk surga. Terus sing siji, sing penting selamat. Atine gak musyrik di atine. Tapi dari sisi kata-katanya juga musyrik. Terus dari sisi perbuatannya dia mek laler dienggo persembahan ning kono. Perbuatan mek laler nggo persembahan ning kono ku wis masuk kategori musyrik. Mulai dia masuk neraka karena lalatane syirik asghar. Jadi sisi perbuatan pun harus bersihkan kita dari hal seperti itu. Contohnya di sisi perbuatan ya kadang-kadang wong sing anut-anutan kan dari sisi perbuatan melok-melok deh kan. Kan raro ilmune wong. Lah iya. Ya bisa jadi masuk kategori syirik asghar mau, tapi dia tetap Islam, enggak keluar dari Islam. Masalahnya kan di situ kan ngono. Nah, tapi nek wis sak keyakinane, sak atine, sak perbuatane, nggih, sak ucapane sisan, nah iku masuk syirik akbar nanti kan ngono. Tapi nek wong sing anut-anutan gak jarak, wong desa, wong tua-tua kita sing gak paham, mau Quran anut-anutan tok, melok-melok tok, iku bisa jadi masuk syirik asghar kan ngono. Nek masuk syirik asghar masih bisa kita doakan, masih bisa diampuni Allah Subhanahu wa taala juga besok kan. Masih ada harapan di situ menurut sebagian pendapat ulama kan. Itu gak usah khawatir lah sik akeh wong-wong tua kita ki biyen sing terjatuhe ning ngene syirik asghar gak syirik akbar nggih. Ora angger mesti musyrik terus muni dianggap keluar ke Islam ya ndak. Kadang-kadang salah pahami wong kan ngono lho, kita angger muni musyrik dianggepe ngono ya. Dianggepe ngarane keluar kok Islam keliru niku mboten ngoten. Mergo syirik itu syirik dari sisi ucapan iso syirik juga. Bahkan nek menurut alirane Qadariyah mang apa ngarani pisau iso ngiris iku musyrik cara dhek malahan. Sing iso ngiris iku Allah Subhanahu wa taala, pisau iku mung lambang tok. Ngono piye Sam. Tapi iku paham keliru lho ya iku. Nek kita enggak seperti itu. Oh gak musyrik ngarani pisau iso ngiris iku gak musyrik. Yo. Heeh, umpama dikatakan kata-kata musyrik syirik asghar enggak sampai syirik akbar kan. Kata-kata pokoknya hati-hati dengan kata-katanya. Jadi masya Allah wahdah nggih. Fihi masailu nggih ditutupno bab iki nggih. Rada dalu sithik ra apa-apa. Pisanan mbek grimis pisan ya. Alula tekan pertama ma'rifatul Yahudi bisyirikil asghar nggih. Mengetahuinya orang Yahudi tentang syirik asghar. Jadi wong Yahudi yang ngerti tentang syirik asghar. Karena apa dia kritis terhadap umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning awake dhewe dhek gak ngerti. Atsaniyatu tekang nomor 2 fahmul insani idza kana lahu hawan. Pemahaman manusia nggih. Idza kana lekana ana iku lahu keduwe insan mau apa hawan penyimpangan. Dia sebenarnya paham ketika melakukan penyimpangan. Kadang-kadang kalah mbek hawa nafsu, kalah mbek apa iku adat masyarakat kan ngono tok to. Kadang-kadang ya paham ning ngono ku keliru asline kok ngono. Anggap ae sedekah mbek semut, malah ngono kadang. Sedekah mbek semut. Anggap ae sedekah mbek semut ngono ae. Iya kan kenane kan ono juga kan sing muni ngono sing nuntut juga muni ngono kan. Nek ngarani jarene apa iku kita itu sajen itu untuk sedekah. Sedekah burung, ayam kan ngono. Sedekah ayam kok ning nggone ndur gunung. Misale kan ngono ya ndak, iku hanya alasan saja sebenarnya hati kecilnya dia tahu kok. Kan ngono, hanya alasan saja nggih. Hati kecilnya tahu sebenarnya bahwa itu penyimpangan. Itu hanya alasan saja dan mungkin mereka itu di samping belum paham banget cuma karena saking bencinya dengan dakwah tauhid kan ngono. Sehingga pokoknya yang penting piye isite musuhi kan ngono tok to. Atali satu tekan nomor 3 qauluhu sallallahu aja'al tani lillahi niddan ya. Aja'al tani apa to ndadekno sapa sira ning ingsun lillahi kedhe Allah niddan ing sekutu. Lho. Lagi Nabi Muhammad kan di unene piye mau? Masyaallah wa syi'ta nggih. Apa yang digedheke Allah dan yang kau kendaki wahai Nabi Muhammad, jare Nabi Muhammad, "Ki apa ndadekno aku sekutune Allah?" Omongan ngono tok ndadekno sekutu ning gone Allah Subhanahu wa taala. Fa kaifa mongko hale kaya apa biman kelawang kala kang ngucap sapa man ya akramal khalqi maliman aludzubihi siwaka dan seterusé. Iku malah parah. Saumpama Nabi Muhammad krungu iki, zaman uripe sedunene iki terus omongane terus jawabane piye ngono maksude. Cuma Nabi Muhammad kan saiki ya gak ngerti kan. Nabi Muhammad tuh gak ngerti, Nabi Muhammad itu ning alam barzah kan.
Ya akramal khalqi nggih. He nggih. Kang paling mulyane makhluk nggih. Ma ora ana li iki kudu ingsun man utawi wong. Aludhu nggih kang nglindungi sapa man bi ing ingsun. Siwaka sakliyane panjenengan. Ngono kok ya. Wahai semulya-mulyanya makhluk, yakni Rasulullah SAW, tidak ada yang bisa melindungiku, ya, tidak ada yang melindungiku kecuali engkau. Kan dari sisi kata-kata kata-kata kesirikan ya. Tidak ada yang melindungiku kecuali engkau. Ya, padahal ning gone hadis-hadis ana engko ning gone kene to ning gone ndi ya. Kula nate maos juga ya. Jadi ono seharusnya ono ini berlindung kepada Allah dan juga kepada Rasulullah itu pun nggak boleh. Jadi a'udzubillahi wa rasulih misalnya, aku berlindung pada Allah dan Rasulullah itu nggak boleh. Niki berlindung kepada Rasulullah tok. Nggih. Jadi wahai apa iku makhluk yang paling mulia nggih, tidak ada bagiku nggih orang yang melindungiku kecuali dirimu. Kan ngono. Oh, itu kata-kata yang tidak benar sebenarnya nggih. Ketoke penak, ketoke menyanjung, tapi kata-kata yang salah kan ngono. Wal baita ini badaulan 2 bait saterusé baite nek sampean goleki iku banyak juga hal-hal bait-bait yang ada unsur-unsur kesirikan. Nek mikire secara akal yo kesirikane kon ndi iki maksudnya kan wong gak Allah kan ngono. Ya dari sisi kata-kata ya kita harus hati-hati. Dari sisi kata-kata itu sudah penyandaran yang tidak ada penyandaran kepada Allah Subhanahu wa taala, penyandaran nikmat yakni dilindungi kepada selain Allah itu wis masuk kesirikan kan ngono. Arabiatu 34 anna hadza laisa minasyirkil akbar nggih. Bahwasanya ini tidaklah termasuk syirik akbar. Liqaulihi krana dawuhe Nabi yamnauni kadza wa kadza. Nek syirik akbar gak mungkin Nabi tercegah nggih. Jadi mencegahku untuk apa itu melarang kalian karena sebab sesuatu. Itu menunjukkan bahwa itu tidak syirik akbar. Ya. Kata-kata itu tidak syirik akbar. Ya. Tapi harus dihindari ben tauhid itu bersih. Orang ngarani sing lakoni iki terus syirik keluar ke Islam ya. Jadi untuk membersihkan dari syirik asghar ya. Oh, kadang salah paham ini didarani musyrik. Walah. Yes to. Al-khamisatu taikang nomor 5 an-ru'ya sholihata min aksamil wahyi. Bahwasanya mimpi baik itu termasuk dari macam-macam dari jenis wahyu. Asadi 1 tegang nomor 6 anaha sak temene mimpi nggih. Iku kota kuno nggih. Teman-teman ana apa mimpi mau iku sababan dadi sebab li syar'i badilah kami maring disyariatkane sebagiane hukum. Jadi disyariatno sebagian hukum kadang-kadang sebab mimpi termasuk apa adzan bareng kuwi iku juga karena mimpi. Jadi mimpi itu bisa menjadi sebab disyariatkan sesuatu nggih. Jadi memang kita harus hati-hati ya termasuk keyakinan-keyakinan tentang Rasulullah dan lain sebagainya itu memang kita harus hati-hati. Kita menghormati Rasulullah, kita menghargai, kita meneladani, tapi sebatas syariat nggih. Mulane termasuk Anas nggih, Anas sahabat Nabi sendiri mengatakan apa kita itu adalah orang-orang yang paling menghormati Nabi Muhammad SAW. Tapi ketika Nabi Muhammad SAW kita tidak berdiri untuk Nabi Muhammad SAW. Karena apa? Ketika kita berdiri Nabi Muhammad benci, tidak suka. Itu sahabat Nabi ngono. Sahabat Nabi Muhammad teko gak berdiri. Ya nggih. Saiki sampean ono tokoh teko lho. Berdiri sik bungkuk. Padahal Nabi Muhammad teko para sahabat tidak berdiri. Karena apa? Karena Rasulullah tidak suka dihormati dengan berdiri. Nah saiki malah jarene teko terus dihormati dengan berdiri. Padahal umpama teko tenan wae Rasulullah mboten purun. Ning gone hadis-hadis sahih itu banyak diceritakan hal seperti itu. Lah iki karena apa? Karena tidak kembali merujuk kepada hadis-hadis yang sahih. Dadi gak ngerti. Pokoknya melewat perasaan wae nek ngurmati berdiri iki hebat ngono tok.
Cuma itu hanya perasaan. Padahal para sahabat Nabi termasuk Anas ya, sahabat Anas sendiri mengatakan seperti itu. Kita itu tidak berdiri ketika Rasulullah datang karena kita tahu Rasulullah benci ketika kita berdiri ketika menyambut Rasulullah datang. Ya wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.